kang anjok saking wiyadi lanjutin yakira Nyas Bratasena arsa jujug wontening gunung Aksamuka seru sesumbar Dindu bumi kuncing kumat Ngobrol puntur ketuk Umep kang jolo lidi Tadyakan Yasira Bratasena wonten ing tepis wingking Gunung Aksamuka. Ing cipta amung kepengin pundi dawuh Sang Bapa Guru. Kinarya padi kayubung susu ing angin. Pramila krana wis golong gelik gumala ing tekad Yasira Sang Bratasena. Mangkono aris pangandikanira. Wah, kabeh kewan galak. Kewan cilik, kewan gedhe kang mapan ning Gunung Reksamuka. Padha mlayu, padha ndeleka golek papan keslametanmu dhewe-dhewe. Aja nyalahke Bratasena yen paksa njagaya uripmu. Umpama mati aku njaluk pangapura, aku mung ngundi dawuh Bapa Guru Durna supaya golek kayugung susu angin. Mula aja alok marang Bratasena yen alas iki bakal tak rusak.
Putata Pandhawa Kadiwisaya Kadiwisaya Sara Maruta woi adalah ora ngira papar pisan lagi ngisi sok ngerti-ngerti kebukan watu gedene semono di ula Kang Mas ing menapa lah kok murina ora ngerti sangkan paraning bilae bathuk ketiban watu gedhe banget wah menika ketingalipun wonten satriya ya barang janjane kabeh ngono menungso utawa raseksa wis diayomi dening dewane ngerti nek awake dhewe iki lagi ngeleh mergo kurang mangan nyatane ana satriya sing mlebu alas reksa muka iki satriya mlebu alas pasan sulung mlebu geni kula kaliyan panjenengan luwe dadi wareg ya ayo rasah wedi kangelan dicerai diperapa kok dadi kekasih satriya iki Papa kepranggul mungsuh pamatya bentar Papa kaneng roko oi adalah iki ana satriwani mlebu ngrusak alas gunung Resamuka aja mati tanpa sapa takon karo aku Bratasena kuwi sapa? Aku Rukmuka, aku Rukmakala.
Aku pancene kembar. Wong bagus. Dina iku aja mati tanpa rem. Apa karepmu ki ngrusak alas Gunung Reksamu kowe iki? Wah. Aku mulai kayugung susu angin. Lho. Lah kok ana papan kene? Dawe popo guruku aku golek ana Gunung Reksamu kok. Yen kaya mangkono gurumu kuwi pancen waskita. Gurumu pancen duweni kawaskitan merga kowe dilorepake supaya dadi panganku. Ngerti yen to aku ngeleh pirang-pirang dina aku ora mangan. Iki mau aku ya durung mangan. Wah. Mula dina iki manut dadi panganku wong loro, Di. Iki awake dhewe entuk pangan, hooh, Kang. Awake dhewe bakal mangan wareg. Milih sing endi? Aku mestine ya sing endias. Dase tak cokot, tak remus, tak letak pletuk. Metu putih-putihe. Apa kuwi uteke? Kamangka nek metu uteke diseruput. Waduh. Tengkel karo karuan ning enak tenan. Aku tak milih nggen bokong. Nggen bokong kuwi lemake akeh, kamu kok nek lemak akeh kuwi proteine ya akeh. Mangan sepisan leh kuwareg seminggu kan. Ning yo ngene, gandeng kowe cah nom, kowe ngalah lho. Wong nom kok ngalah karo wong tuwa ki dasare apa lho? Ya kowe kudu ngalah arep kepiye wae wong tuwa kuwi sing duwe panguwasa. Oh iya. Ora apa-apa waton tok bagae wae ora apa-apa. Aja lali bokonge. Ya. Bokonge aja dipangan. Iki bokong gede banget cali. Aku tak ngethak ndase sithik. Ndas ora apa-apa. Oh. Pangan menungso iki nggo. Bratasena dina iki ngakno nerakamu tutupen swarga kowe berkane pati. Rasa temen
bali Kang. Wis memangan. Wis warak. Lah kok ketoke warak kok ndak semuting penjoto. Wis lak bagai nggih bokong. Aku arep nyokot bokong terus mukok. Lho ngopo? Mampu. Weh, oh bokong mampu ah. Mampu ra mampu nek bokong ya proteine akeh. Tak pangan. Suara abrek. Oh, ngapusi. Ayo diojo wingi jen-jen dikroyok wong loro iki. Wah. Titi mongso kekalihira den dukumba mustakalira setemah pecah padha sanalika Ludira hanyembur temah pecah sirna mergalayu Rukmaka ilanging Rukmaka ana dewa Bathara Gayu Katurendra kagat gesang Bratasena. Wah
akarya wangsit pindha kumbang mangajak betawang Narada kedunya kaleweran wah iki kaya kayu bapakku kelawan Indra dewaku wah ora yono papar pisan ono dawuh apa dewa mebeki marang aku Paratasena sadurunge ulun ngaturake nedha trima marang jeneng kita ya sabab krana pakartine jeneng kita ulun wis bisa ruwatrima ulun ndadekno kawruhamu kalamunta rukmaka wiwah rukmakala kuwi sejatine ingsun Bathara Indra kelawan Bathara Bayu wah banjur karepe para dewa napa putraku Bratasena sadurunge ulun uga nedha trima krana wis ruwatrima ulun nanging sadurunge ulun bakal mundhut priksa lekase Bratasena munggah ning Gunung Reksamuka iki duwe ewuh apa wah aku didhawuhi supaya goleki kayu kung susuing angin apane ana Gunung Reksamuka kene dadya kawruhamu nggih kalamunta kayu gung susuing angin kuwi ora ana menawa kudu mundhut priksa marang gurumu Ndita Durna kang ndhawuhi kuwi supaya golek kayu gung susuing angin apa kabeh iki ora ana kang tembung kleru nanging luwih becik kowe Baliya. Baliya golek ana Gurumu Durna lan njaluk pituduh kayu gung susuing angin kok menawa kuwi dudu wujud barang utawa wujud sing kena digoleki kang kasat netra. Nanging kuwi wujudake pasemon. Nanging aja kuwatir. Krana dina iki ulun wis bisa ruwatrima ulun. Jeneng kita bakal ulun paringi bebungah. Ya kuwi kanugrahan wujud kalpika kang nama Sesrutya maning Candrama. Wah, nek tak ali-aline perbawane ana apa? Yen totok agem tok nggo umpama kowe nyemplung sajroning banyu utawa ing segara. Kowe bisa urip ora bakal kena ing kantaka. Kowe bisa urip kaya saklumrahing mina kang mapan ana sak dasaring samudra. Mula dina iki enggal tampanana lan dalya njaluk pituduh marang gurumu Pendhita Durna. Mbok menawa kabeh kang dadi lakuku iki minangka pasemon Bratasena. Bratasena krana wis cukup apa kang dadi kantek ulun utawa panggayulun krana ulun wis bisa watrimala mula dina iki ulun bakal mundur makayangan puja santi rahayu rahayu kanggo putra Bratasena. Bratasena aku mung jupul kang dadi lekas muga-muga apa kang dadi penggayoba kelakon Bratasena.